Sakit gak waras nek waras nendang. Ora sakit. Kunjuk dumateng para tamu undangan saking warga agung Bapak Kemo Sugeng midhangetaken caping gunung sesarengan gendut netang. Yo cocok loh sama ini tadi paduan suara itu cocok. cocok, aku biyen kan atlet renang. Oh iya, makanya cocok Pak. Pak ini pasukannya ndak ada yang kesini toh Pak? Urung no, urung. Mari ngene mari ngene. tawur to mari ngene. Piye toh? Pasukan siap-siap loh iki. Iku wis siap itu lagune mang wis siap. Iya, wis siap. Tenang ae. Ya. Sekar bisa
Apa? Endel-endelmu gak pedot. Intel. Ih, tile Aku lo. kan tanya. Oh. Tile ini gak enak. Yo, Apa? boh. Sampai mau ngapain sih? Yang kalem, yang lembut. Iya. Nggih, maklum ngapunten nek injing nelaktor soalnya. Ngapunten nggih. Nek injing Niki lho nelaktor. kesabapan demet niki lho sih. Lanjutno. Duduhno. Apane? Nek awan yo. Yo, Nat. Sekar bisa non bisa lagi saja bene orang ini pada terang wes. Inilah trio macan. Saya 1 sampean 2. Kok iso? Kok iso? Iya. Udah Sudah monggo. wes lo jujur lo. Syafek lo ini lo. Terima kasih ya. Oke. Itu tadi. Sampean purun ta? Mo, kok ae. Kok iso ngono wong adek ditawani bakso.